Ngaturi pirsa katur dumateng para bapak, para ibu, rencang-rencang santri, kaum muslimin wal muslimat, masyarakat Blok Agung lan sasekitaripun ingkang dereng saur dipun aturi sumangga sami enggal-enggal saur. Keranten sakmenika sampun jam kalih langkung 17 menit kangge WIB lan jam 3 kangge istiwa. Sepindah malih katur dumateng para bapak, para ibu, rencang-rencang santri, kaum muslimin wal muslimat, masyarakat Blok Agung lan sak sekitaripun ingkang dereng saur dipun aturi sumangga sami enggal-enggal saur. Keranten sakmenika sampun jam kalih langkung 17 menit kangge WIB lan jam 3 kangge istiwa. Bilih samangke insyaallah imsakipun dumawah jam 3 langkung 50 gangsal menit kangge WIB lan jam sekawan langkung 38 menit kangge istiwa. Saur, saur, saur. Matur nembah nuwun.